Beda kok ya. Nggih, alhamdulillah sowan para pamentri budaya, para kadang-kadang kalimba musik ing siang punika mugi dawuh keluarga ageng Sogibul Hajat paniyempun Bapak kula Wardi Bambang Surati ingkang pidalem manggung mlebetipun wewengkon Ngemplak Boyolali. Ingkang makaro sareng kalian para kadang-kadang MSS. Aja nganti kleru lho ya. Saka ngendi? Nogosari Ngrembun kono. Nggih, kalian video syuting Agus video foto. Komplit ya. Saka ngendi? Boyolali. Mangu tempate. Nggih, para tamu polenggan lelangan suka parisuka ambabar lekasing karya para kadang-kadang kalimba musik anggenipun ngaturaken pasugatan lumantar lelanggaman lelagon dolanan ingkang baken jumbuh kalian kawontenan pramila setunggal moko sawiji gilir gumanti kakanthi para kadang-kadang Widyawati utawi penyanyi nduk siji moko siji katuran jumeneng lumantar kalimba musik monggo Dik Resa Ocah katur pinarak jumenengna lumantar para kadang-kadang kalimba asik yo yo waduh oh sowan wonten laladan mangu. Oh nggih. Manggung diki. Manggung. Mangu iki video syutinge. Manggung RT 5 RW 5 Ngemplak Boyolali. Griyanipun Pak Wardi Bambang Surati. Oh nggih. Pripun Pak? Suwardi Cak wah. Lah tulisane Ulatno. Endi to? Wo. Wardi. Wardi Bambang Surati. Iya. Oh nggih. Garis kurunge Bambang kok nok. Nggih. Biasane iki jeneng cilik karo jeneng tuwa ngono kuwi. Berarti ndek jagat. Heeh. Tuwa wis enek jenenge. Kaya aku ya jeneng cilik ya. Sapa? Bambang. Bambang Panurata. Bambang iki biasane gede dhuwur ya, wis cilik ya. Ora apa-apa. Nak. Nderek dedonga uluk salam kunjuk saking para tamu dalah seru pinanganten. Saged maturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Sedanten jawab Cak Ros. Jawab nok. Wong sehat kok nok. Kecuali ra sehat. Oh alah ngoten. Ya, oh alah nggih. Lah terus hubungannya apa karo Cerak Masjid Cak? Iya ngono. Diaturke Nduk. Nggih. Ingkang jumbo kalian kawontenan rodok maju masuk tamune kathah. Heeh, tamune akeh. Nek VIP ning kono. Heeh, VIP ana sing ndelik barang dadine kowe engko mlumpat rono mlumpat rene. Ya ora apa-apa. Diaturke pamundutan kadang-kadang panitia. Nggih, napa Cak? Pelok 6 di dinding. Iya. Napa ngantuk, Pak? Ngantuk mboten? Ngantuk. Lah, supayane mboten ngantuk pripun? Supayane mboten ngantuk pripun, Pak? Kurang turu tak kira njaluk lagu mangku purel. Iki kowe. Semerune mbledos lagu lino ganti saiki. Ya. Pucuk tipe amung alit gondal kanu
kono. Tak kira penyanyine kecer siji mbake iki mau lah. Kecer Kok kono siji. mlaku lah kok penyanyine tambah siji to nggih. Mbak An lu nggih. Oh nggih beres nggih Mbak nggih. Oh, tak kira Mas Tanto iki tambah penyanyi neh no tak kira. Iya. Bintang tamu. Heeh bintang tamu. Mapan ing talingan agamane para putri anting-anting jangkapenga tibu asana didawake apa no? Manut. Manut. Iki mau no pamundutan nih. Pun, napa? Pamundutan napa? Napa, Cak? Napa? Iki mau gandeng ana pamundutan saking panitia iki lara ati loro. Oh nggih. Gawe aku njaluk lara ati loro. Oh nggih. Saking ajeng kula, saking kula. Oh, saking kowe ya? Nggih. Saking Dik Resa. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu ngerani ati tatu ora bisa ditambani. Pribadi ora bisa tak
akeh video syutingnya lho, Cak. Video syuting akeh no. Akeh banget. Wis kowe nak rasa Bali wae ben terkenal. Piye to? Ati syuting ning kono kok ya. Nggih, rada adoh ya nak ya ora dadi ngopong jenenge golek sandang pangan kok ya.